isu sampeyan sepas kerja virune. Mbak Tumi yo sing sabar kok. Selamat ya. Pangestu. Ngene. Iki engko tak terne ning gone sapa lanangmu iki? Si kunyuk kuwi lho. Kunyuk. Ono yang ganteng ndak umum. Ya muga-muga iso dadi, dene ora ya wis diserahne karo sing kuwasa ae pancene jodoh kuwi awake dhewe ora iso maksa. Ya wis, bareng aku. Ya. Yo, ayo. Jane motormu genian to dikek-ikekan bareng begagah-begagah. Ya apa-apa sampean ngantuk ya ora iso nang tulikan iki ngono. Ya syukur lah ngableki nyang ngarep ngono aku seneng. Lek nyang mburi kudu tak ling-lingi iki to ya. Anja. Halo Pak Pri. Temi, oh iya bener temi toh. Lha kok gambar karo Pak Di kok terus.